kudu pengrawit. Inggih. Iki kowe malah barang sulak. Jarane kowe nyekel pandum. Jroning kendi kok pecah. Sing ngono taksih wonten wedal setunggal kinten. Mila ing papan iki kula badhe mbuktekaken. Ya! Menika maling iki malinge nek ngono tak patenane tekene nyah marang Romo arep pateni maling ampun dipun pajahi malinge pun Romo wong maling kok ora dipejahi wong kleru lho boten awet malingipun istimewa lho kok istimewa Romo jenengan mireng maling kok istimewa. Aku ya lagi krungu iki lho. Maling kok istimewa. Istimewa, pokoknya istimewa boten ampun Romo. istimewa. Lho korban kadang kudu sembagi. Boten korban. Terus Ini nami kuno Joko Sunda. Ini Bagus rupamu ning polo keduan. Boten. Bagus aku barangipun. Nek bagus kamu barang ora kaya ngono kuwi tindake. Tanpa nyuwun wani luwih bujering taman gonjak marang sliramu. Iki yen nganti ngenteni kawula, ngayoko projo. Teges Rama ora bisa nentepake projo, ora bisa ngayomi kawula. Mongko kula wargaku dhewe wae digonjak dening maling. Nanging kula tresno Romo. Tresno. Nggih. Wis laleke. Laleke mung iki. Boten. Mergo iki luput mungguing pabreng negara. Mula Joko Sundang wektu dina iki kowe kudu tak pateni.